Mas manten kalian Mbak manten ini pasangan yang serasi. Serasi. Mas manten ki yo bagus piyayine. Mbak manten yo cantik, Mas. Ning Mas manten ini ora hobi karo aku. Lah, hobimu apa, Mas? Mancing. Lho. Mulane kulitane ireng. Nek Mas manten iki ra seneng mancing. Putih, resik. Putih resik. Mas manten kira-kira hobine apa ya, Mas? Apa ya? Apa ya nek ndelok tetep piateke Mas manten iki hobi olahraga. Olahraga, nge-gym. Nah. Olahragane napa, Mas? Mas Sepak bola. Sepak bola, saya suka. Futsal. Futsal. Padel. Nge-gym. Oh, nge-gym lho, Mas. Nge-gym Mas Rizvanda iki ya lengene wis cilik. Lah wong piyayi nge-gym ki ya ora kudu lengene gede lho, Mas. Lah nek aku kan paling ora ya nek aku ki nge-gym patut wetengku tak buka kotak-kotak, Dik. Alah kok kotak-kotak ki isine apa tepak ngono. Mangke mbok menawi Mas manten kalian Mbak manten ngersake tembang iki, Mas. Lagu kenangan di waktu pacaran. Oh napa anu Mas dangu Bapak ingkang hamengku gati, Bapak Pak Imin, Bapak Imin nggih. Pilih jendalu Bapak. Nggih, pilih Bu, nggih, mbok menawi ngersake tembang, Pak. Bapak Ibu ngersake tembang napa? Oh, Caping Gunung, nggih. Ingkang alus napa seragenan, Pak? Pripun? Jenglengan. Mas Momon. Dalam. Pak Men lho, Mas. Dawuhe ngersake tembange Caping Gunung dijembengke. Kok tak kapuk sesan.
Oh, jenggleng. Oh, nggih. Tak glondrong lagu Oh, jenggleng. ngono kuwi berarti nganggo bawa ngono kae Iso ya. jembenge arep masang korden kowe iki. Lah iya, wong mbok menawa kok ya. Gak suka. Nggih mangke dipun aturke Nggih, nggih nggih. Bapak, sembah nuwun pinaringan sehat Bapak. Amin. Mugi anggenipun ngadai kajat cekap ngajeng turah wingking. Amin. Nggih. Semoga Dewi. Tak tutup sik ya Mas. Nggih. Mangke dipun aturke dawuh Pak Min. Siap. Iki pati uripe Pak Dhewe bengi iki saka Pak Min lho Mas. Ya. Bengi iki mergane aku urung lunas iki. Ya kuwi urusannya karo bos geng iki lho, iso. Tak tutup ya Mas. Pilihanku berikat di rumah gerie Meresui setelah ingkang mardi Yang dapat isi hatiku sampun katur ali-ali sembah nuwun Mas Momon. Sajroning urip tansah kudu eling aja iki mumpung eling ngademe burine sajen isih masih bakal tuwa tinggal aku sing sarwa prasaja aku adulanan anak utune kang ngerusake bebese kowe ngerit saben bengi niki Bapak Mardianto ingkang bawa Mas Momon sing ngeleng. nyawang Hop. Simbar wono. iki nek kok kene ireng nek kok kene kok ya ireng Lah, ya pancen ireng sing apa? iki Piye, Pak? beda Sing niki napa? blah Lah bala apa? kok beda Lah ya beda to, Pak, ngarep karo buri kok ya. Ah, Pak Yanto iki ndagel. Wah, ya. Apik Pak Yanto lho Mas bange kowe. yen memajang karo Ora mlumpat piye lho, Mas? Yo. nah kowe yo meneng wae kowe lah dalah Niki kula kalih Dewi pun jenengan pisan tok meh, Mbah. Mang melompat pisan tok, Mbah. Jeleng ngono ndan, Mbah. Kayeng ya wi. kangelar lagi jeleng kowe kok mlayu Elok-elok Pak Yanto. Wah, Pak Yanto jenggleng. kembang wae weton Delang. Wah, sangat Di. ora siap. gunung senantiku kaya kuwi kira semangat bulas sih. Pripun, Pak? Mbok sing giat kaya mau pisananmu lho, ketekeran blek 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 blek.
nyanyi garek tuke ya, Pak. Pacita pokoknya diganyang kayak ngono wis pokoke pas rapas anggere bener ngono wae. Jas niki Pak Yanto, wah Piyayi Budaya Caping Gunung Jengleng. Panas Parian kangge Pak Paimin. Parian. ning kudu digenake lho. Yo, Pak Paimin. Pokoke jeneng ansel ya parian. Ya, menyang semin. Tuku iwak sepat. Mugi Bapak Paimin tansah pinaringan sehat. Amin. Tuku kloso neng pasar Klewer. Aduh Pak Yanto kok urung nyawer. Parian Pak, monggo Pak Yanto parian. Surabaya. Surabaya aduh men Lewat Gresik. lewat Gresik. Barange Jawa. Iya. Mlebune sithik. Apa kuwi? Sik. Apa kuwi? Bapak-bapak sing ngrokok. Oh, udut. Nggih. Udut. Betul, betul. Ah, barange Jawa mlebune sithik nggih. Nggih. Amin. Parian melih boten, Pak? Nggih kula, Pak, nggih kula, nggih kula. Yo, nggih kula. Tuku tahu. Ana kodhok. Lho kok kaya ngene kok yo Jarene kodhok. kok. Oh, iki parian. Yo tak kira nek iki kodhok. Ana kodhok. Ana kodhok, Kalung impus. kalung infus. Bar disogok durung libur. Lho apa neh iki? Nyel. Alah. Jarene kon parian kok. Iki kowe genti. Iki parian kangge kula nggih, Pak. Ya. Tuku tahu neng Nogosari. Sindene ayu jenenge Dewi. Salim sik. Elak nggih, Pak. Sip. Wah, Pak Yanto. Hebat iki. Pani Wiro. Yo. Bacot nih, Pak. Nadyan wadon sarta lanang eno maneh banyu Terima kasih Bapak Muhammad Badri. Nyuwun pangapunten Mbok menawi nggih kula ngaturaken Matur dono sembah sewanten. Matur sembah nuwun nggih. Nggih, Pak. Saiki jenengan teruske. Nggih, monggo Pak, jenengan lebetke. Wis kok kuwi neh. Yo, monggo Pak.
itu wis ra kantuk kabeh. Nggih. Bablas ke, Pak. Syukur bisa terus keju. Iman kuat, Imron sing ora kuat ya, Pak. Lah iya. Kowe marene jugat ngono ki Imronku sing mamet. Bacotne Pak yo. Pak. Syukur bisa Matur sembah nuwun Bapak. Nggih, matur nuwun.